jago kluruk rame kapiarsi lawa kalong lupandelian crih kawananing semune wetan bangsulaipun mratandani yen bangun nenjing putraning Sun Nger Kunti iki sira nganti satriya iki sapa piyambak Rama Raden sira satriya saka ngendi lan sapa kekasihira Raden kawula muni nggih sinuwun kula saking negari Mandaraka putranipun Rama Prabu nami kula pun Narasoma Narasoma sira beja kemayangan Narasoma pinilih kelawan putraku si Kunti dadya jatuh kramanira duh sinuwun andadosna ing kaungan estanipun kula mboten wonten ceceking manah kula badhe nglebeti sayembara pilih kula namung ningali arpa kowe matur kepiye wae wong nyatane sira kang pinilih ya kudu sira lakoni yen sira nganti nampi sing tak anggep ngremehake wong Mandura pratanira Raden Pandu tumrajak tanpa laraban rinali saya kadriya triasmara marang risakati ratune wong cakra kembang Jaya kusuma asemring kula dawas padhake iki kaya Raden Pandu putra sinuwun ing Cina Prabu Abiyasa. Inggih, Paman Prabu, kula pun panjenengan. Iya nggih. Syukur nggih. Piye pawartane Kang Rama sinuwun ing Cina Sinuwun Prabu Abiyasa? Gawe saking berkah pangestu paduka Kanjeng negari Ngastina ayem tentrem tanpa pambengan. Ya, syukur makayu Babiya sekethi jumurung. Banjur ana wigati apa kuluk sajak sumengka sowanmu. Kawula nuwun inggih Kanjeng Paman. Sowan kula menika estanipun badhe nderek mupu sayembara pilih Paman. Aduh, nggih. Iki wis rampung dadi kasep tekamu. Sayembara iki wis kapupu Raja Putra Mandaraka Raden Narasoma. Lho, ora apa sinuwun? Wis Petro. Aduh, kok piye? Wis telat kok, wis bubar. Ora kaya. Wis bubar. Wis ngono. Nek ngono, sayem wis dicak kok sepanduke karo balione ora didonke.
marai nyelikke wong mbok diwenehi tulisan sayem wis purno ngono lambemu wong purna kok purno wah layak kok wis sepi mes wong dodol-dodol ya wis do kukut karek siji bakul tahu sing dodol wedok tuwek terus lampune tontor tahune mambu lenga potrot werna-werna ora kan kepiye terus ya wis witekno wis telat arek kapake meneh kadang purwaran dena becik besok amendemo bare ditepungake wae aku Raja Putra Mandara kekasihku Raden Narasoma kowe aja gelo atimu pancen aku sing dipilih Kunti nanging kanggo nambah gelaning atimu iki tak anakake sayembara perang yen kowe sembodo ngasorake aku Kunti tak wenehake marang kowe aduh Raden kula mboten cuwa malah kula nderek bingah muji syukur dene Sang Dewi Kunti sampun nampi jatuh krama cahyamu guayamu ora susah mbok tutup-tutupi nganggo manising wicaramu yen kira-kira tak wenehi Kunti isih kurang tak tambahi adikku wadon sing jenenge Madrim boyongan sisan yen kowe ora gelem tak anggap kowe anak ratu sing jirih getih wedi mati Mang Wani, Dik. Mang Wani. Sadoh omahe, Dik. Piye, Mang Wani? Ngopo, Dik? Sedumuk bathuk senyari bumi. Lho. Nadyan to mung senyari bumi, akeh wong bacuk-bacukan perkara lemah. Lemah sekilan dadi padu. Pager nglanjak niku mawon muring-muring, tanduran mentelung teng kebone tangga niku mawon padu. Niku senyari bumi, sedumuk bathuk. Bathuke wong ayu, wani gegere nek edan po. Kepiye? Dirimange digropyok. Rupamu. Pun. Pokoke ampun tidur-tidur. Iya, Petru. Inggih. Menawi keparipun Raden Narasoma mekaten suwawi medal ing palagan kula lados. Yo, cobanen. Kagiatri sang kaprangu rinangka kinampit kempit dosa ngretmane ana ya kitukang wawang ati ya kitukang enet sing yas ya kitukang kudu Pandu kados pundi Raden ora susah basa karo aku ndak nyudake panen dina iki ketokno jiwa kasatriyanmu jare kowe putra Narendra Ngastina kang wis kondhang kalok Kajana Priya Prabu Abiyasa ya Prabu Kresna dipayana ayo coba-coba tanding karo putra Rajeng Mandaraka Narasoma tandingmu yen pancen ngono karep ayo ketoken budimu leganing atiku
nyata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri Pandhu wis cukup semene wae anggone Bandayuda aku bakal prasaja marang kowe yen to sejatine aku ora nedya ngleboni sayembara pilih wong aku wis duwe garwa garwaku jenenge Yayi Dewi Setyawati lan aku duwe kadang sing jenenge Madrim kuwi tenan nek kowe ora percaya sawangen Nah, Pandhu wonten dawuh Raden. Wis ngerti to apa sing dak karepake? Inggih. Iki garwaku Yayi Setyawati. Lah sing mburi iki adikku sing jenenge Madrim. Pisan gawe. Aku pasrah. Kunti lan Madrim dadi pawengkonmu mangsa Budhuwa. Mula dina iki ayo, kowe tak suwanakon sanes. Prabu Kunti Buja. Arep sinuwun lega penggalihe, ora tuwuh tandha pitakon. Monggo Raden. Narasoma wonten timbalake kadhaku iki kok malah kowe nyuwanake wanita sakloron iki sapa? Inggih sinuwun persajan kemawon dene ingkang ajeng menika kula sampun matur kala wau menawi kula menika sampun gadhahi garwa inggih menika awon-awon menika sisian kula ingkang nami pun Setyawati putranipun Sawargi Rama Premban Begawan Bagaspati Ngargobelah. Lah menawi wingkingipun menika kadang kula nem ingkang namipun Madrim. Mila sinuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten kula sampun matur menawi estanipun kula namung ningali gelaring sayembara pilih mboten niat mboten ceceking manah kula. Kula kepengin badhe nglebeti sayembara pilih. Mengkono. Inggih sinuwun. Lah terus apa kowe bakal gawe wirange wong Mandura ngono? Lho ternyata sinuwun. Dinten menika kula sampun kasuran tanding kaliyan Pandhu milanipun. Jumbuh kaliyan atur kula ngajeng menawi Pandhu ngasuraken kula. Paripaksa Yayi Kunti
kula pasrahaken kaliyan pun Pandhu dalasan adi kula pun Madrim. Oh. Mengkono inggih Sinuwun. Ya toh. Yen pancen wis ana sarujuke ati mengkono, lah mungkari kowe piye Pundi? Inggih Rama menawi keparingipun mekaten kula inggih namung ndederek. Kowe bakal ladi kelawan putra Ngastina. Si Pandhu. Inggih Kanjeng Rama, lawan kowe lho Madrim semono uga. Ya Kang Mas aku mung ngestakake dawuh. Namung kemawon keparenga matur Sinuwun. Kula dereng saged matur kados pundi menika mangke paripaksa. Kula kedah matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Abiyasa ing Astina. Oh, mangkono ya. Ya wis, yen pancen ngono karepmu kepriye? Dinten menika ingkang putra Dewi Kunti dalasan Madrim badhe kula boyong dhumateng negari Ngastina sak menika ugi. Ya, yen to pancen kono muga-muga Sinuwun Prabu Abiyasa bisa yomi kelawan si Kunti ingkang wekasane Antuka Bagya Mulya. Sapa kowe? Putra Ngastina. Atmajane Kanjeng Rama Prabu Abiyasa. Aku Raden Pandhu Dewanata. Kowe sapa? Ratu Plasa Jenar Prabu Gendara. Kowe kelakon mboyong Dewi Kunti. Ora mung Kunti nanging uga Madrim dadi pawengkon. Porong dhewe anak. Kancane Radi Umari tak jaluk Kunti. Bareng kelawan pecahe dadak sirna dening aku kowe. Wah! Oh, Pandhu. Aduh.
Aku ora kuat nampani pusakamu. Aduh. Oh, Pandu aku wis trima kalah. Ya, Pandu. Aku trima. Aku trima nglilakake. Lan aku mundur. Lombok menawa mung tekane semene pestiku mung aku titip Pandu. Aku titip sedulurku yen perlu adikku Gendari tak pasrahake kowe lan dadi pawengkon aku titip kadang-kadangku Harya Suman Gajak Sasara Basanta Wangsa Pandhawa Pandu. Koko Prabu kepiye to Koko Prabu? Nganti paduka njeng Koko Prabu gugur ana madyan ing palagan inggih dos pundi Koko Prabu? Gendari kelawan Harya Suman. Inggih kados pundi Raden? Iki mau Kakang sing Gendara. Wis masrahake bab perkara iki menyang aku karepmu kepriye? Ora maksa karo kowe tak wenehi kamardikan. Yen pancen bali menyang Plasa Jenar ya bali yo. Ewadene yen pancen kowe netepi dawuhe kadangmu sing Gendara. Kowe dipasrahake karo aku. Kowe dadi putri Bayaraku kawan kowe Harya Suman yen kepengin manunggal nderek karo aku go tak keparengake. Iki menawi tetira mekaten. Raden pun namung nderek kepareng paduka Raden. Pandu menawi paduka sampun paring dawuh mekaten jer kula leladi kaliyan paduka kula sendika ndherek inggih kula namung pasrah pejah gesang kula ing ngarsa paduka Raden. Wah, Kakang Mbok Gendari. Pencut rembug manis. Semono uga Kakang Harya Suman. Menungso randene adeg-adeg. Sedulure mati malah teluk. Kowe melu karo mungsuh, melu karo Pandu menyang Sina trima dadi putri boyongan. Putri nyeketipan, putri nyabilan. Ora ana ajine babarjan. Yo, nadyan to Kakang Harya Suman kowe dedepe Warsmita karo Panduning tumrape Gajaksa karo Sara Basanta ora sudi. Ora sudi aku melu bali aku Plasa Jenar. Enjing bidaku murah saking nagri Mandura ingkang bala Kuswa Prabu sananira lir surya king Salanidi rasa madangi sagaduk munguk-mungeng ucaing bukit marbaba
kang sumirat keneng soroting surya meka lan gunung-gunung